wae kaya ngono to, Lek. Iki wayah usum udan ngono mulai iki jogo keselamatan awake. Lah nggih kedasak nggih kedasan. Pripun enten wigatos napa niki kok jenengan ujuk-ujuk? Kok ujuk-ujuk kata apa? Ngene kok Janur Gunung. Janur Gunung Kadingaran kok rawuh wonten rombongan kula niki enten wigatos napa? Ngene ya lek jeblok lan lek gatot. Nggih. Mesti le wae ana gati. Anane aku teko ning rombokmu iki mergo aku mundi dawuh saka ngersane Sunan Prabu Jadiharan kaya ngono to. Nggih. Kang supaya aku iki golek kanca ruang kanggo bebendak. Ados napa niki? Nah. Sing dikersake Sunan Prabu ana ing jajaran iki bebedak-bedak ana ing satengah alas nanging dudu kaya wujuding kidan sandane iku ae ora nanging malah kapara sing dikersake Sunan Prabu iki wujude kethek utawa lutung. Alah gampang nak kethek nak gampang langsung kono Niku gampang perkara ngono iku. nak bidang ngacan angel. Angel kok mlayune banter. Nak kethek Kethek ngoten niku kula langsung mara nyedaki darani dulure aku kok. Lah sebabnya apa to, Lik? Ayo kurbane. nang kecek nyengeng mara. Lah terus kesane jenengan sak mriko. Ngene ya, Lik. Yen ana satengah alas iki aku mesti wae ora ngerteni ana alas endi kang ana papan manggonane kethek kang akeh gawe utawa lutung gawe mula saka kuwi. Ayo bareng-bareng ana Atas. alas luru kethek. Ngoten nggih. Mengko yen ana kethek saenenge kethek sakake. Boten usah kesempatan monggo berapane tak siap. Ayo. Monggo makan mawon. Nggih. Monggo ayo. Ayo. Ayo makan. Iki wis ana tengah alas. Ayo. Wah sak goleki mau aku iku yo nggawa ape nggawa bedil ora ana. Kudune ning alas biasane ana kethek jajal kanggo mengingis diparani rumasane kuwi dulure. Ngono ya? Iya jajal kok. Nah. Nah. Kalau kok persis saya golek kecek kok persis. Ayo. Kowe kira ngono. Ana Yo kan yo kwek. ngono. Gabi kok. Babi. Gabi sing gak kethek. Lah nek kecek. Oh. Ya. Bature piye wonten bature? Ya kadek. Kedak wis cedak. Kedake ketok ya lulut. Cekel. Kedak. Kowe nek kepengin penak, pengen mulya melok aku ya. Ya, melok aku. Ayo wis gowo. Kula pun kok kecek. Menika keceke. Lutung. Lutung. Untunge gedene. Nah. Golek lutung sing cilik-cilik ora ono. Alah mboten enten kula ngeten iki pikire mengke daginge saged murakabi ngoten mawon. Kula golekne benduk. Sing ndi? Iki le mosok kula kaya kethek. Iki le lho. Iki gedene kapake niki. Iya, pemburu, penyupit, coba daerah tengah. Karben enggal di sebelah. Mate. Sebelah. Kanggo kakak. Lek coba to ceklono iki nek Ini turut tak kandhani mau wis tak dongani. Sampeyan karek krek. Wis kanut ya nek pen-penak. Semelok kotok ki wandok. Ojo rono tembrak. Nggih. Kula mek. Ulo. Mas Loro, kowe Mas Loro. Coba iki. Lho, iki kulon. Ketika lutung menika mejanani.
Inggih. Mesisan damel mbok inggih panjenengan kemawon ingkang mejahi wontenipun Lutung. Aku gaji ae. Gaji lho Pak. Oh! Lutong meniku galak sangat. Boten. Makan menawi nyamper kalian nganu nanti sedo kados pundi. Lah iya mula saka prayoganipun. Lutong meniku dipun buang wonten ing alas Cirebon kemawon ben nuwun kalian dapur bosane. Pemburu. Pripun? Penyumet. Nggih. Lutung cekel wong manute karo kowe. Nggih. Gawa ning alas Cirebon tuku ben mangan. Mboten siap iki ya. Melu aku tuh, ayo tuh. Mas Loro. Ya Mas Randa. Pesan gawe. Mangsa Purbosari Lutung kae mengko. Mangke Nah, rampune kuwi kowe aja wedi kangelan tak utus menyang Banten. Adimu Mahapati arep kepiye bae iku isih kulawarga. Iku adimu ya adiku, kadangmu ya kadangku. Mula rimukan keng supaya gelem bali meneh ana ing pejajaran. Tindakake banyak ya ya. Ate. Katon kemawon. Ayo. Aku ora bakal selak ing suminggah. Aku bisa ngaliosa temain jati yen tok aku bisa cedhak kelawan katresnan. Usai sing gede Pahapura. Pusat. Peparapku pikulun dewa perangane putra saka ing kayangan satemah ana ing Arcapada aku bisa ketemu lan sliramu. Kulon dewa saking kok. Kulon. Menawi kulas angsal nyuwun kalian puji. Monggo panjenengan menika nyedani kula kemawon. Purbosari Wonten kinanipun kula sesama jagat menungso ditahake ana ing Arcapada. Aja duweni kumecap sing tanpa guna. Senajan apawakan saruringkih nanging Sahyang Bathara kang nyipta jagat iki wis mangerteni ora bakal menehi pacoban kelawan titahe angkuli kekuatane manusa. Apa kirane yen kowe wis kepengin mungkas uripmu kowe ora mesakake ramahmu, ibumu lan kadang-kadangmu. tanpa perkelaran menika sampun boten tresna kalian kula. Purbosari, Naik kula kisah. Pasuryan kula sampun dipun rusak kalian tanpa perkelaran. Sinten kemawon ingkang mangertosi kula.
aja duweni rasa was lan sumelang. Saya mupus atimu kanthi kawujudan nalika semana keng tumindak candala kadangmu Purbalarang. Saya nono nganti kowe tumekaning pati, aku keng rumangsa kelangan Purbasari. Mangke ngantos kula tumekaning pati panjenengan ingkang Iya. Pancen kados pundi? anane aku nganti tumurun ana ing Arcapada satemah aku nampa siku dendaning para Jawata. Nalika kawujudanku sato, aku bisa waliya teman jati wawaton ketemu kelawan pepujaning atiku ora ana liya Purbasari. Nanging kula penetes pindah menika kula kepanggih kaliyan Purbasari kanggo ngantepake lamun aku salah sawijining Bathara Dewa saka Kahyangan, coba waspadake epek-epekku satemah kowe bisa waliya teman jati. Coba sawang pasuyanmu keng mau coba sawang. Pancen ora ana liya. Kula matur nuwun sanget kaliyan Purbasari. Nganti sliramu nemoni lakon sing kaya mangke. Kabeh ora ana liya. Kajurunge kadangmu Purbalarang satemah kepengin nyebdatake kelawan sliramu ana ing Cirebon Cerpu. Mula dadake koran Cirebon Cerpu saiki keng duweni sak putuhe ora ana liya mung sliramu Purbasari. Menapa kula saged gesang kote sak tengahing kono menika? Anging kula menika amung kaijin. Sing kandha sapa yen kowe kaijinan? Uripe Purbasari satemah ning kono bakal duweni ruang ora ana liya. Pikulun Dewa Abu. Aku tresna kelawan kowe. Napa saestu jenengan menika tresna kaliyan? Yen pancen ngimbangi tresnaku, uripku separo ragaku kuwi kowe keng duweni Purbasari. Kula nggih tresna kaliyan panjenengan. Nanging menapa kula lan panjenengan menika badhe gesang kedaran-daran sak tengahing kono mriku. Kanggo mbuktekake waspadaku, aku bakal nyuwun marang panguwasaning Rama Pikulun Guru Dewa satemah sabiyantulan Dewa Abu. Sawang saknalika sekawit Cirebon Cerpu alas Ribondongan. Napa saestu sedaya menika? Iki nyoto. Diajeng Purbasari. Nggih kula kandos. Panguripaning manungsa kuwi ora kanyono-nyono. Kabeh wis ginaris lan kinodrat menawa surataning keng padha kuwasa. Satemah aku kelawan kowe bisa mapan ana ing Cirebon Cerpu. Nanging sakwise Cirebon Cerpu dadi negara utawa kraton keng jebles wewangunane ana ing negara Penjajah. Lamun ning kene aku keng patut lungguh minangka dadi pangarsa, sliramu lungguh jajar minangka Garwa Prameswari. Nggih kula matur nuwun sanget kaliyan panjenengan. Nanging sasampunipun kula menika mangertos Kraton Cirebon Cerpu menika jebles kados kraton Penjajah. Mas kapan sanget kula kaliyan tiyang suku Romo dalah Diajeng Purbasari. Sadurunge sliramu tumuju ana ing Pejajaran, rumangsa duweni kapang lan wong tuwa. Ning kene kanggo paseksen, sakwise aku mapan ana ing negara Cirebon Cerpu, bakal tambah jimat asma gelar Prabu Walangsungsang. Diajeng Purbasari. Sak ora-orane lamun sliramu
sliramu kepengin pinanggih ketemu lan wong tuamu lan kadang kowe kena kongkonan lan utusan kelawan abdimu sapa wae sing kira-kira kok percaya ing mengkone bakal nyengkuyung anggon kuju meneng dadi ratu lan sliramu dadi garwa prameswari. Banjur sinten ingkang kula pitados? Aku gak krungu. Dong, krungu apa utusan? Wis dadi ya. Ayo ujug-ujug. Jenengan malah ayu. Lah iya kaya ngono iki lho. Lu ayu ning alas cerdon cempu. Aku wis ora lakone bakal kok nek mawon utusan apa jenengan kula padang mangkat. Hah? Ayo api. Sedang di apa nih? Lho, nek ora ngono ora ketoprak. Purwosari, Nggih kula Kang. lamun aku jumeneng Nalendra kudune ana warangka utawa pepatih. Nggih. Banjur sinten ingkang gedhe pun. Siap dadi patih. Bakal tak winusuda dadi patih. Hah? Lek ceblong patih jero, Hah? lek Gatot patih jaba. Lah, Gak enak ya. jero. Nek pun jero gak kei jopo. Nah, Kok nek jero tok ora jopo ya ora penak no. Pateh njogo tugasnya nak ana tamu. Lah Lah, patih jero. Resik-resik. sakwise kowe lungguh minangka dadi pepatih, kowe kena tambah gelar. Lah apa? Honololo lan Honolele. Ono ula-ulu. Ono lelo. Ono lele. Nah, Ono siap menjalankan tugas. perintah. Sari, coba utusan kelawan patih jaba lan patih jero supaya nampane ora tumpang suh kene diajeng Purwosari. Supayane sapa wae ora mangerteni. Nggih. Tak bisiki wae ya. Aten. Kupingku mbok dilak. Wis kebagusan kowe ngono. Reti aku. Ayo makan. Diajeng Purwosari mancing nang pidane. Turunin gajah. Rama Prabu. Lalu kula marang. Bareng dawuh. Sowan kula ingkang sowan. Sowan kula Gusti. Iki sapa iki? Weh, jenengan kok lali to? Kula niki jadine jenengan sing riyen. Saniki wis pindah nggon. Saniki wis nganggo sandal barang kok. Dandananmu iki lho kok aneh-aneh. Aneh-aneh pripun? Gawe tas. Lho, dadi wong sugih saiki ya, Lek. Nah, wong sugih ya kok tes alele. Masih anu, Las dulur pundi? itu nggih pados nawala, nawala kula monggo aten nawala. Sehat dijelasno ku tugas kon ndi? Tugas bukan dekekno. Yang sami Kula patih Ate sapa? jogo. Kula patih jogo. kula layang. Ono loro. Patih Honolulu lah kowe. Ono lele. Honolulu. Iki layang kok kandel banget. Tak gawa Bali ngono piye umpamane iki? Oh, bayaranku. Sing tipis mawon. Anjing. Gawa Bali kok. Bayaran 75 malah iso. Cenenge say. Nggih. Kok lu ngatur wong kok. Kok nek milur tuk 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 ngono. Monggo diwaos. Ya. Tenan to ora iki. Nggih. Dia apa kok ngerti? Lah ora ngerti kok muni nggih. Tegang mulai lho bagian Kowe mau diwasi ta ora? Pripun isine nawon pun? Isine nawala iki layang gaden ngono mbok nek aku ki piye to? Alah malah kerep banget kok. Iki malah kepiye lah. Monggo nggo layang tenan ta ora? Ih malah ra iso solar engko malah. Laptop leno. Lali bakal truk panggung iki mau kok. Kon sewu iki sing Wah, lah iki nek iki ya. Bener. Patih jenengmu Dumbo. Ana sapa kowe? Ono loro. Ono lele. Dumbo. Nggih, sing ora ono brengose. Lele kok semene gedene lele jumbo. Nggih, lele jumbo. Pripun? Lho kok bolak. Iki layang piye to ya? Nuwun sewu niku tak asmo, stempel. tak asmo. Stempel arep kok. Pun. Tulisane morat-marit tak klumpuk. Iki monggo kon jangan ngono.
Dumateng panjenenganipun Rama Prabu Manjusri kula kepenginaken sumpeng wonten rasa panjenengan Ratu Ayu Purbasari. Nggih. Nggih. Menika Purbasari. Nggih. nggih. Tak ning kene Tapak Asma Ratu Ayu Purbasari. Lho. Saka Cebon Cepu. Leres. Sampe dereng ngertos. Piye? Samenika jenenge Ratu Purbasari. Lah kula menika Gon cepu. lah kula matur menapa Pati. Ngaten-ngaten iki ya. Enggak level. Masa kok obah-obah? Enggak level. Nek kono Anyar bis. Gon cepu. bedane apa? Sampeyan ora ngatur monggo mriku. Purbasari iki wis mesti dimongso kethek. Purbasari wis tumkaning pati. Saniki pasurane Purbasari. Kok bisa kaya ngono kuwi lara-larae piye? Nggih. Ana sing nulungi apa piye? Nggih nalika semono ya. Sing menika jantung buah mriku nika. Sinutung kae. Menika dados wong bagus. Wajeng rasa menika digawé kali Raden. Raden sapa? Gusti Putri Ayu Purbasari dasak menika teng Cirebon Cepu boten rupa alas ning rupa keraton ingkang megah mewah. Enggak level. Gak level iki anyar menika. Ngoten. Pikulun ya sawane sawetara. Nggih. Rama Prabu. Ana lolo, ana lele. Kasunyatanipun kados ngaten. Pangapunten saderengipun pepacu ing kono pilih sepuh. Kridane ngati tanpa mbedah kutaning pes. Mboten ateges kula mulang-muluk dhateng panjenenganipun Pikulun Indrajaya mboten. Sareng wonten nawala ingkang kados ngaten trenyuh manah kula badhe dikados pundi Purbasari menika ugi daging kulit kula piyambak. Menika leres Rama Prabu. Menawi sampun cetha bilih diajeng Purbasari sak menika jumeneng nata wonten ing wana Cebon Cepu. Lajeng kados pundi kangge mbuktiaken sedaya kala wau. Perkawis menika pinanggih gampil. Patih Ndoro Pareng dawuh. mengko kowe ndak utus sarampunging perkara iki lumawat ana ing Cirebon Cepu. Ya, dawuh Menawi kados ngaten kersanipun panjenengan, kula nuwun pamit kambing pangestu. engko dhisik ora sih. Boten Bupati Kang Prayo. Panjenengan panjenengan Rama Prabu. mangke Bupati Kang Prayo. Ana lolo, ana lele. Ana lolo, ana lele. Gak tampa pasuwitaning bendaramu. Nggih. Kowe baliya ana ing Cirebon Cepu. Nganu surate mboten dibales. Mengko Oke. bakal ora layang iki kuandah. Kapura mengko Patih Dara Putih kang bakal lumawat ana ing Cirebon Cepu. Jangan sadurunge kowe ndisi ana laku. Kuwi mriko. Ya, Oke, baik. kaya ngono ya. Patih ono lolo nyuwun pamit. Pati ono lele nyuwun pamit. Kira Patih pareng dawuh. lan dumateng panjenengan. Mangke ngupadi dinten ingkang prayogi monggo reklampit bungkat kimpul tumuju wonten Cirebon Cepu. Namung kantun rantos ingkang garwapun Betari Purbararang ing mangkenipun monggo enggalo panjenengan kesumrimo dhateng penggalipun. Kula kepengenaken dumadine ngalas Cirebon Cepu ngrampungi perkawis wonten ing Pejajaran. Inggih. Perkawis bebrayanipun anak kula Betari Purbararang. Iye, kersa sedaya kalepatan kapendhem ana ing gumining Pangapura supados tubul wae karukunan bebrayan kang agung rakna. Mekaten nggih. Sedaya kalepatan lan kalepatan mugya kapendhem wonten ing gumining Pangapura, kita sagutrah keluarga ketoprak krida carita nyuwun agenging pangapunten mbok bilih wonten kalepatan. Akhirus salam
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.